Oh, matur sembah nuwun. Mbak Mindul, Satu lagu lagi, monggo napa nggo penutupan. Heeh. kalian jenengan? Lho aja no. Napa jenengan wedi to? Aku ora iso nyanyi. Alah iso. Iso. Aku ro nek CD nek ya. Jenengan mriki napa? CD. Jenengan mriki Jaman napa biyen. kula mriku? Wajibane dalang wis abot gitu. Wah, Bar ki lakone wis petak ki bare jam 6 lho ki engko. Masa? Heeh. Berarti ra subuhan no. baru apa ya nek wayang ber jam 6. Lah iki sire dibari jam 6 kok. Malahan. Heeh. Nggih. Ayo kok awakmu nggo nek kali kene. lagi apa yo? Loh, kalian jenengan? Piyambak mawon ku penutup kangen suarane jenengan warga Loh, mriki. kan nggih kalian jenengan. Aja, Iku yo wedi karo sing wis-wis. Ora. Dia kapok. Aku saiki Dia ora kapok. Dia kapok. Dia mau konsentrasi karir Diserang. dulu. Lah iki lho, omongane Konsentrasi. Iya Mas, betul. Kita ya itu ngono kuwi lho. harus Wah rasa gatek ngene iki. Heeh. Penting karirmu Karir. melejit naik tapi aku jangan terus. rono terus. Ya. Tukaran ini perlu padu perlu no. Loh, kok ngono? Lek ra padu ra iso duwe anak no, Bos. Lho. Tapi padu sing cece. Oh, apa padune apa? Sikil papat itu. Lah. Niku mungkin ndang duwe anak. Nggih. Langsati sing ra nek banyune blas kele, Bos. Asat kae. Heeh. Asati adan jam 4 kae lho. Imsak kae. Imsak asar rupeh kadoan. Oh alah. Ngene ya payu to. Sembahang biru sing ana ning punjamu ilang bakal balik ning tanganku.
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Leren sawetara ya, Nduk. Nggih yung hooh. Perkara lakon Wahyu Makutha Rama bisa ditutukne sak rampunge limbukan. Kang baku ngaturke apa to wigatine awake dhewe tinimbalan sowan ngono Mak. Nggih. Nanging sadurunge matur sing akeh-akeh ora lali ngucapke rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti kang akarya jagat Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Sang Hyang Maha Widi sejati ngono Mak. Iya. Kang wis malembarke berkah kenikmatan nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman. Saengga aku karo anakku Limbuk bisa manunggal lan tetunggalan ana ing bengi iki. Nggih yung bengi iki sowan mapan ana ngendi lan dalam rangkaian adicara apa Mak? Bengi iki aku karo kowe sowan mapan ana ing laladan dodol kludan. Oh ngono. Iki isih kawengku Kecamatan Ngetos Kadipaten Nganjuk. Oh iya. Dene acarane, Nduk. Iya. Ya kuwi tasyakuran pernikahan. Wih, tasyakuran pernikahan. Lah banjur sing didhauhke sapa, Mak? Sing didhauhke ora ana liya ya kuwi Mbak Yuku. Ya kuwi Mbak Yu Putriyanti putrane Bapak Kadi lan Ibu Painten. Oh ngono. Dedaupan kelawan ya kuwi Kang Mas Niko. Oh ngono. Bin Bapak Daud. Oh ngono. Saka Mungkung Luceret. Oh iya ya Mak iya. Dene akad nikahe wis rampung. Ya kuwi 14 Juni. Oh mau esuk. Iya ngestokke dawuh. Acarane luar biasa, acarane kaya ngene iki jane anggone Bapak Kadi Kang sarta Ibu Painten. Nglakoni Kang sarta nindakake ajaraning agama kok, Nduk. Kok ngono jarwane piye, Mak? Ngene. Karena manut agama lan kapercayan kang ndak rasuk. Wong tuwa kuwi duweni kewajiban tumrap anak cacah ana telu. Apa wae yung? Kewajibane wong tuwa marang anak angka siji ya kuwi paring jeneng sing apik marang anak. Oh ngono. Nggih. Bapak Kadi Kang sarta Ibu Painten wis paring asma dumateng Mbak Putriyani. Oh ngono. Iki wis jeneng sing apik, jeneng asma kang becik. Oh iya ya Mak. Sak banjure ya kuwi kewajibane wong tuwa angka 2 marang anak. Ya kuwi nyekolahke sak dhuwur-dhuwure. Nyekolahke anak kuwi kalebu kewajibane wong tuwa. Nduk. Lah ingkang pungkasan angka 3 ya kuwi ngrabekke anak. Oh ngono. Jadi yen wis telu-telune iki ditindakake kelawan wong tuwa, ateges wis gugur kewajibane wong tuwa marang anak. Tegese Mbak Putriyani putrane Bapak Kadi Kang sarta Ibu Painten wis wani mandiring pribadi, ora gantungke urip marang wong tuwa. Ngono ya, Mak. Jenenge wae wis bangun bale wisma kok, Nduk. Oh ngono. Bangun bebojoan. Lah iya. Tembung bojo ki apa ana artine? Piye? Tembung bojo ki apa ana artine? Ana. Artine ki apa? Artine tembung bojo. Maknane bojo ki apa? Filosofine bojo ki apa?
Bojo saka huruf B O J O. Oh ngono. B apa? B kuwi berawal dari pandangan pertama, perkenalan, pacaran menuju ke pernikahan. Iki prosese. Oh ngono. Kuwi B sak banjure O. Orang tua, agama maupun negara harus merestui, kuwi wajib. Oh ngono. Dadi pangestune wong tuwa ki ya penting-penting. Ha iya. Kuwi O. Sak banjure ana J kuwi jadikan teman hidupmu sampai akhir hayatmu. Oh ngono. Sing pungkasan O. Oleh karena itu jangan kamu siksa lahir maupun batinnya. Lho, aku ngandani iso ning nek nglakoni besok ya mbuh rung karuan. Oh iya. Lah ya ya sing penting awake dhewe tinimbalan ya paring ngatur ular-ular. Sak bisa-bisa klungsu-klungsu melu udu, nderek udu. Wah, ngaturke panuwun ya, Mak. Ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan, panuwun kang tanpa apa-apa. Terima kasih yang sangat banyak. Nggih. Ya kuwi katur keluarga besar Bapak Kadi Kang Sarto Ibu Painten. Iya. Ingkang wis percaya marang awake dhewe sak kanca anggone paring lelipur gelar kelir gantung gong ngadani acara wayangan. Ngibur para warga masyarakat ana ing laladan dodol klodan. Ya kuwi nglumpukke para-para ingkang sami rawuh, undangan-undangan. Para sutresna budaya penggemar wayang kulit. Inen paring pangestu tumrap penganten kekarone. Oh ngono Mak. Iya ngestokake dawuhmu. Luar biasa. Anggone Sohibul Hajat anggone gelar adicara. Kabeh kanca-kanca awake dhewe sowan ana ing kene wis dirangkul direngkuh kaya sedulure dhewe. Wong liya mancing dadi sedulur ya kaya bengi iki. Ngono. Dasare ora ana sing nguciwani, suguh gupuh lungguh aruh. Ibarat pasugatan banyu mili ora ana kuciwane. Iya ngestokake dawuh. Iya Mak, iya. Ngestokake dawuh. Aku saiki bakal takon marang Biyung. Takon babakan apa? Akeh wong ndongakne manten ki mesti dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Kuwi jane artine apa to, Mak? Artine sakinah mawaddah warahmah artine apa? Artine tembung sakinah mawaddah warahmah kuwi keluarga sing penuh cinta dan kasih sayang. Oh, ngono. Cinta karo kasih sayang ki rak ya padha, ketoke padha, ning sejatine beda. Oh, upamane cinta kuwi sing budalne nafsu. Lah nek kasih sayang sing budalne kalbu. Oh, nafsu karo kalbu. Kalbu iki saka tembung basa Arab kolbu, tegese ati. Lah nafsu karo kalbu utawa kolbu ki bendina tabrakan. Oh, ngono. Mula ora mokal nafsu karo kalbu ki bendina perang Bratayuda. Perang Bratayuda. Kok iso perang Bratayuda? Perange bala kiwa karo bala tengen. Kiwa iki hawa. Oh, lah nek tengen kuwi antenge angen-angen. Wah iya. Iya Mak. Dadi keluarga sing cinta dan kasih sayang. Cinta iki ora awet, Nduk. Tembunge liya gedhak. Oh ngono. Wis to. Ngaku kenek ora kenek. Wong lanang iki cinta karo wong wedok pol ngetepol banter-bantere mek 5 tahun, modot-modote 6 tahun. Oh ngono. Engko nek sing wedok wis nggih mbayi ping pindho ping telu barang ngono kuwi tambah nek sing wedok bar bayi ora iso ngrekso awake. Wong lanang ki kadang kala metu belinge, metu nakale. Oh ngono. Dadi sipate terbatas, Nduk. Maka dari itu sadurunge habis tembung cinta, ditututi karo sing jenenge kasih sayang. Oh iya, wong lanang iki, lazimnya Nduk.
Pokok wis umur 40 tahun, 50 tahun. Umur 40 50. Nyang bojo iki malih kaya kanca, nyang bojo iki malih kaya sedulur. Ngono. Oh iya ya, ngestokke dawuh dadi beda ya mau mak beda. Tak kandhani ya saiki piye? Ahli sufi kan nate paring dawuh piye? Wong lanang banding wong wedok iki 1 banding 9. Wi dalam rangka apa? Dalam rangka akal. Oh ngono. Akale wong wedok iki 1, wong lanang kuwi 9. Oh ngono. Mula ora ndodol ora mastrip. Asline sing sugih akal wong lanang. Oh ngono. Lah wong wedok karo Gusti Allah diijoli ngono lho. Ijole apa? Perasaane tajem. Aja sembarangan mulane. Wong lanang kok selingkuh, wong wedok ngerti, Nduk. Oh. Wong lanang kok duwe gendaan. Ayo. Wong wedok iki krasa. Oh iya, Wong lanang kok tibake ning kono ijab siri, wong wedok iki ngerti. Oh, ngerti. Ngerti, Nduk. Cuman modele iki ngene. Wong wedok kuwi nak cara mercon ki rena loro. Rena loro cara mercon. 1 mercon bledos, 2 mercon mejen. Oh ngono. Dadi mercone nek mercon bledos tanpa sranta wong wedok nek nesu langsung teko, langsung tuding-tuding. Kirik lanang. Ning omah njaluk jangan tempe wis digawekne kon gawe santen sing kanil ya wis digawekne. Lomboke kon utuh-utuh ya tak gawekne kok ijek meksa golek jangan terong blendrang ting bleketek ngiler pisan. Kirik. Wong wedok iki mercon bledos sing ngono kuwi. Nek nyeneni wong lanang, ngono iki krungu ning tanggane. Apa iya? Lah nek mercon mejen, piye? Nek mercon mejen. Nek mercon mejen wong wedok sing modele mercon mejen, sing lanang selingkuhi meneng. Sing lanang duwe gendaan meneng. Sing lanang ijab siri ning daerah liya ya meneng. Enek nggur meneng suwe-suwe awake saya kuru. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah, Nduk wingi lagi omong-omongan karo aku lho. Lah kok saiki wis budal. Lah iya, eman-eman. Mula ya awake dhewe kanggo tepo palupi, sak bisa-bisa kanggo pembelajaran. Luar biasa. Ngaturke panuwun iki pokoke bakune seneng-seneng. Sing padha kepareng rawuh dijaluki donga restune, pangestune tumrap penganten kekarone. Dadi keluarga sing atut uruntut rerentengan pindhane mimi lan mintuna. Amin amin ya rabbal alamin. Drimingane Mbah, Ya, atur panglipur diselingi ya nok. Ngestokke dawuhmu mak. Eman.
Siaran pada malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube apa Asta Brata Media. Oh ngono. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi, ana ing TKP, iso memantau lumantar HP-ne dhewe-dhewe lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh ngono, channel awake dhewe. Kanggo wong dodol, kanggo wong klodan, sing ngurung subscribe utawa mengikuti channel YouTube awake dhewe ndang ikuti ndang di subscribe. Oh ngono. Karepen iso ya kuwi memantau pagelaran-pagelarane awake dhewe berikute. Oh ngono. Dadi pagelaran ning endi mengko iso disetel meneh. Oh ngono, iso mengikuti jadwal live streaming pagelaran wayang pada berikute. Alhamdulillah. Iki sing kepareng rawuh pirang-pirang. Bot ngebote ya kuwi paring donga pangestu marang pinanganten kekalih. Oh ngono. Kanjeng Nabi wis nate paring dawuh. Piye dawuhe Kanjeng Nabi? Dongane wong 40 kuwi sasap padha karo dongane wali siji. Oh ngono mak. Gandeng iki sing kepareng rawuh pirang-pirang punjul saka 40 urung sing kepareng mirsani lumantar channel YouTube. Iki ya pirang-pirang. Dadi dongane wali pira ae sing mangestoni sing melu ndongake marang pinanganten kekarone. Wah, alhamdulillah kebak berkah kang sarta barokah. Dasare apa meneh penonton nganjuk pada umumnya ki jan minded nyang wayang. Oh ngono. Iki tanggal 14 apa nesuk 15 iki bengi iki nganjuk wayangan pirang titik. Oh ngono. Akeh pirang-pirang wayangan ning ndi. Oh ngono. Ning kono ana wayang, ning kono neh ana wayang. Lah iya. Iki mau untuk pelapore saka telik sandiku sing tak pasang kok ndi-ndi. Jarene wayangan ning daerah kono jare wah iki udan Mas. Oh ngono. Ning puncu ngantek dikukuti wayang simbingan tek resik. Terus meng ning ndi sing anu meng? Banyurip meng ya udan. Iya. Akene bengi iki alhamdulillah pinaringan terang Duk. Ayo dasare ya cuaca tidak menentu. Jane ya wis 3 ning ya isih udan salah mangsa. Wis ora apa-apa, bakune kabeh pinaringan slamet wilujeng. Amin. Ingkang baku Duk, piye ndongakne pinanganten kekarone, biyung ndongakne apa? Muga-muga dadi ya keluarga sing sakinah mawaddah warahmah maslahah fidini fidunya katal akhirah. Allahumma amin ya robbal alamin. Lan bisa mujuti tembung baiti janati apa kuwi rumahku adalah surgaku. Oh iya, amin ya robbal alamin. Iki sadurunge ngunggahke Mbak Mintul karo Mas Samirin. Iya. Ki ngaturke sak langgam dhisik. Oh iya, karepen kecekel rasane. Lah iya, ngestokke dawuhmu mak. Apa ki ana pamundutan lumantar kintaka utawa nawala. Iya. Pamundutan apa ki ana sing nyuwun tembang kangen. Oh iya, dipinangkani nggo mukadimah utawa pembukaan ana ing season limbukan. Iya mak ngestokke dawuh. Sapa sing kepareng nyari rani? Aku nyuwun Mbak Enggar supaya nembang luwih dhisik. Oh ngono. Dibuka nganggo tenor, nganggo intro, mengko ramban pertama tetep langgam dhisik. Oh iya. Iya mak ngestokke dawuh. Yuk Mbak Enggar jumeneng nganggo introne tembang kangen. Yuk buka saka tenor. Celot terus. Yeah.
Wilujeng dalu Mbak Enggar. Enje wilujeng dalu Mas Akbar. Penonton luar biasa, Luar antusias biasa. dan apresiasinya pada malam hari ini. Enje sebelah Tumplek, blek. sana, sebelah sana penuh. Oh, sana juga penuh. Penuh. Oh, Enje nggih ta? Heeh. Nah, jenengan saged ningali mboten? Oh, bisa no. Bisa. Oh, no. Ibu-ibu luar biasa. Ibu-ibu luar biasa. Sing Nek nom. moto jenengan mau lho, Be. Hah? Jenengan liwat mau lho nek Hah? moto Bez. Lah iya ta. Pane kok Iki komplit, ana sing nom-nom, ana sing Terus? muda-mudi, bapak-bapak, Nggih. ibu-ibu, sing sepuh-sepuh ya komplit. Heeh, masih ada yang SMP padahal iki sesuk ulangan loh Mas ya. Aku nglewati muda-mudi ndodol kene, mak sengkring piyuh parfume ambune. Ambune piye? Ambune ya parfum terus lewat mbok-mbok kuwi. Heeh, Ibu-ibu ambune? mak sering ulah ambune masalah basem. Weh. Adem Mas. Adem, Ya. dasare ya adem kok. Heeh, dasare adem butuh anget-anget Mas. Nah iya, butuh anget-anget Mas Tiar. Ya. Wah, bar delok story deh kelingan. Yo, anu tembang kangen buka celuk langgam dhisik. Ya. Dados Mbak Enggar. Ya. Wayah wengi udan krimis ra wis wis banyu kang tumetes dadi saksi nangis wong sing tak tresnani eko ninggalake aku suwung jroning uripku kenarana seliramu sumirip angin tansah tutut kalbu rasa kang tak ampet ada wilarate lewat tembang kangen mutu lewat tembang Arek sis. Yo. Wong sing tak tresnani iku ninggalake aku suwajane angin tansah tetep kalbu rasa kang tak ada larataku lewat tembang kangen muga bisa dadi tonggo kangen iki mandang apa pancen wis ngerti satenane aku wonten sesuatu ngateni palingmu endamani semu Kembali intro. iki wis Oke, terima kasih Mbak Enggar. Iya. Sian wiwit sore wis rame, wis campur sari sore mau rame.
Heeh, nek campur sarine ngene iki wis genah astabrata tenan nek. Ndengi lho aku jan lah ya. So penak ngono. Lah ya apa enek wong nyalang keyboard tak jam 8 bengi arep munggah. Lah iya, heeh. Ora apa-apa. Ya, yo. Nduk ngaturi Mbak Mintul karo Mas Samirin. Oh iya, saka kersane Sokipul Kajat tanjake. Arepe niku tandil ngancani awake dhewe. Oh iya. Gliak-gliak waton kecandhaki santai-santainan wae enoki ning dhuwur. Nggone ning dhuwuri santai-santai. Ora usah kesusu. Sepoti apa mak aja dipleroki. Oh iya cocok. Monggo Mbak Mintul Kang sarta Mas Samirin kula aturi minggah ing pepanggungan. Yuk, Cok, garapen. Clorot, yuk. Diatur remix sih. Wah, begitu wawa. Ya tak Mintul. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Samirin. Nggih, wilujeng dalu. Dan Mbak Yu Mintul. Nggih, sugeng dalu. Alhamdulillah ketemu lagi. Nggih. Ana ing Dodol Klodan. Dodol Klodan. Daerah ya Demeran. Dodol Klodan ngetos Nganjuk. Dalane po enak. Weh penak alus dalane, Dul. Munggah mudhuk. Domai kabeh emang pokoke suasanane kaya nggone Mintul kabeh. Munggah mudhuk. Kok iso? Heeh. Ya udah kita menyapa dulu. Iya. Menyapa dulu. Nggih. Sugeng dalu sedaya kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Gak tau wong-wong niku sing ngongkon sapa? Piye maksude? Kok padha nrene kabeh niku lho. Lho. Lah iya. Ya ndelok awakmu to, Re. Satu undangane Sohibul Hajat gitu, mangestoni penganten Pak Kadi. Pak Kadi. Bawi Pak Kampret. Wah, Pak Kampret sak menawa gedine kalonge sak pira? Lah iya. Nggih. Heeh. Menyapa masyarakat dulu, salam Nggih, dulu. sugeng dalu sedaya kemawon. Pripun sami seger waras nggih? Nggih. Alhamdulillah. Lek kula seger pun warase dereng. Nggih. Anu do kademen. Yo kademen. Nyeku kruk kabeh. Ngene mung yo sangon kabeh, Mas. Nedeh, yo sangu. Mboten sangon, Mbah. Mungkin Mulai sangon jupuk sangu sik. Yo gak sangon ono. Wah, aku isin nuntul. Nyapa kok Lah nyangon aku bisa isin? disangoni kok nyangoni.
Yo sekali-kali Ora penak nyamoni nek kon rame niku ndereki pamer. Oh. ngomongnya lek butuhmu akeh. Iya to wong bojone ya papat dadi kan Iya. ya. Iya, Pamer. bojomu pira? Sekawan. Nah, itu anak kabeh. Sing 3 ndase mboten enten. Lho. Nggih, mugi-mugi sedaya kemawon Kang Rawuh katur penarak wonten televisi panjenenganipun Bobo Kadi, beto berkah lan barokah kagem keluarga Bobo Kadi. Amin. Derek ndedonga pinanganten kekalih nika Mbak Putri kalian Mas Niko. Mas Niko karo Mbak Putri. Nggih, Nah. mugi-mugi tansah pinaringan berkah lan rahmat saking Gusti saged ngawujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lan ugi enggal dipun paringi putra lawan putri kang soleh maupun solehah. Amin. Lek amin, wedok kaya amin. aku, lek lanang kaya Mas Akbar. Oh no. Mosok kaya awakmu Oh ya. enggak, aku ora ritek ra apa-apa tul. Heeh. Wis to aku bagian elek pokok panggah bayaran to. Iya. Nggih, ugi matur sembah nuwun sanget dumateng Bapak Kadi kalian Ibu Nggih. kang sampun kersa nimbali kawula kalian grup Mas Akbar niki Iya. nggih. To nek ndi nggone iki? Mas Yanto Oh sapa? nek ono. Mas Yanto sapa? Tukang syuting niku. Oh, nggih. Nggih niku. Kanca lah Mas. Konco lawas. Lalu bos, ora salah susah. Ya kadung apa-apa ra enek susah ya apa ya ta? Nggih. Mas anu Samirin. Nggih. Ah, kina acarane pengantenan. Nggih, manten. Sampeyan nggih sampun dados manten nek Mbak Mindul kan dereng. Nggih. Anu, Mas Samirin niku napa ular-ulare kagem temanten? Adakah trik dan tips ya toh? Nggih. Ben piye ben mantene ben hidupe bahagia. Oh, ngenten. Heeh. Nggih. Ben ora tukaran, ben ora Loh, padu. tukaran ini perlu padu perlu no. Loh, kok ngono? Lek ra padu ra iso duwe anak no, Bos. Lho. Tapi padu sing cece. Apa padune apa? Sikil papat itu. Lah. Niku mungkin ndang duwe anak. Nggih. Filosofine beda. Oh, nggih. Piye ben ra padu iki piye? Kandhane karo nuturi Mbak Mintul kuwi lho, Oh, nggih. Nggo sangu. Alah lah Mbak wong Mintul. sampeyan niki lho padune ben dinten. Lah piye kene wong sregep mlano anakku akeh. Oh, anakmu Bedino piro? padu. Piro totale anakmu piro? 16. Iya. Banter ya Ram. Sing ten kakak 3. Ruang. Sing liyane mikir dhewe wong aja mokon jelasne aku isin aku. Heeh. Heeh. Pripun, Bu? Napa? Oh alah. Lek omong dhewe nek omah kan aja nek kene ganggu aku. Nggih, yang jelas rumah tangga itu Piye, Mas? saling percaya, Saling percaya. terbuka, Saling terbuka. terus berkomunikasi. Ah. Selisih paham itu biasa, namun diselesaikan secara damai dan nyaman gitu. Jadi gak perlu gontok-gontokan. Kayak aku nengke coba contoh dol. Lah aku kadung emosi wah gontokku metu kaku malian. Sampai temi biru-biru gini tuh. Biru-biru kae. Kayak mbok pancali tuh. Ora, Nah terus tak bro yangkrang. Mbak Mintul karo Mas Samirin. Nggih. Nek Mas Samirin ini asline daleme pundi? Kula kandidat Kediri. Oh, cedhak. Nggih. Cedhak. Lah nek bojone iki priyayi ndi? Bojone Mbak ya kok Mbak anu. Sapa? Mas Samirin. Nggih mriko. Oh, Boleh, asli mriko. asli kula niku ndukuh Ngadiluwe. Oh, nggih. Terus imah angsal kandidat Kediri mriko. Oh. Sak menika mangken wonten mriko. Nggih, ngalek lewong niku kula nggih nate mondok dangu. Pondok pesantren. Mboten mondok melok mertua ra duwe omah kok. Mondok kula 15 tahun. Mate ora mondok ngaji nek mboten mondok nggone mertua. Nek Mbak Mintul, kuwi target rabi iki kapan, Mbak? Nek Wong kan duwe target, duwe Nggih. rencana, planning cara bahasa. Mboten enten modern. niki planning ampun nembung ngertos nih. Lho, piye maksudnya? ngerti Lin. Alah, daerah rabi apa-apa pokok ngrasakne ngono tok senengane. Urung tahu ih. Mosok Nek ngono ya akeh tunggale. ndeknya maksa aku gah no. Kowe nyapa kok kowe? Alah lah ndek bungi-bungi WA mbok paling pas ingin apa piye ngono Pak pas. Terus Jam setengah 3 WA. heeh. Tak delok. Keno ora ingin. Lah piye? Guna awakmu live no duwet no. Pas-pasan duit to. Wis bar kethek dipek kancaku. Wis. Kapan, Mbak, targetmu ngono kuwi kapan? Wong iki duwe Insya planning. Allah tahun depan. Wong yang gertak takone mesti ngono to, tahun depan. Tahun depan. Karena tahun Kuwi depan. tahun kan depan panjang. ini tak tekoki ya ngono. Iya tahun depan lagi. Tahun depan nih. Mintul itu sebetulnya sudah ada. Cuma dia masih bingung. Oh, bingung Antara dengan siapa atau dengan apa ngoten tok. Lah nek saiki tak tekoni nih Mbak Mintul. Nggih. Kriteria wong lanang iki piye? Menurut versi Mbak Mintul sing cocok. Kula cilik dhuwur. Cilik dhuwur. Anu
Blakane cilik dhuwur sing iso munyer-munyer. Apane? Ya kuwi mang Cilik dhuwur. Heeh, terus pekulitane ngepyek. Radi kuning lah. Ngerti kuning. Alah gak penak. Gak usah putih-putih. Awane ra penak abane. Abane ra penak dalang masa terus nih iki. cilik dhuwur pekulitane kuning Kuning langsat. kuning sana ning ora putih-putih. Ora Nggih, putih temen. betul. Kuning langsat. Salad iki wis dadi bu anu makanan Ayo. buat- Langsat dia. Langsat. Aku mau ngomongin apa toh? Salad. Kuwi kleru. Sing Lah bener iya. langsat. Kok langsat gitu. Langsati sing ra nek banyune blas ke lebos. Asat kae. Heeh. Asati adan jam 4 kae lho. Imsak kae. Imsak asar rupeh kadoan. Oh alah. Ngene ya payu to. Aduh. Aduh. Benakne iki lho. Berarti engko arepe membunuh. Ora, Ojo. luar biasa. Oh, Ayo atur alhamdulillah. panglipur. Nggih. Kanggo warga masyarakat dodol keluduan. Ngetos menika wau wonten pamundutan saking Tuan rumah. panjenenganipun Bapak Kadi. Ya. Bapak Kadi nyuwun apa Mas Samirin? Nyuwun selendang biru. Wedah. Kalih nemen. Kalih nemen. Selendang biru lawas po anyar. Anyar. Baru. Bapak lho, selendang biru sing tetep ono janjimu untuk kuwi lho. Lho niku selendang biru. Lho engkel-engkelan rame ten mriku wau. Wis sing Oleh Pak Kadi, lawas. nggih. Gamelan sing baru. Sing enek kendange lho. Lho niku paringi kendang kengeng. Iki penak nek iki bengi iki. Musiknya penak. Duduk sing mampi. Go. Jos. Salaman sih. Iki penak iki. Ora teko. Ora teko. Wingi mbok pisu-pisu ngawur. Ora apa-apa. Wong itu men tak wis. Oh demen malah. Esuk WA aku, "Peh, bos mau pisu mampu aku bayaran 6 juta le ngono." Tapi motornya ditinggal. Ya, request no. Mas ki bot selendang biru. Nggih. Oh, Tukang son guyang. Ya pangkah ra iso to, Dul. Piye to? Lah aku lek campur sari ya sembarang los. Heeh. Lah selendang biru sing kuwi aku ora hafal. Ya, coba kaya ngapa dadekno. Yen kowe njaluk wayo kuwi ta? Dudu. Lah sing kuwi. Lebih. Oh lebih. Ayo Mas. Ayo Mas. Monggo, Ya. kana lho wong endol. Mm-mm. Lah ya aku ngene. Mas. Heeh. Mm-mm. Ya. Oke. Dodol, Klodan, selamat malam. Astabra. Astabrata. Akan Bapak. Luar biasa. Selendang biru. Lagu terspesialkan buat Pak Kadi. Nah, wonten ta tasian priyayine? Wonten niku Pak Kadi monggo niku. Kersa minggan apa mboten, Pak? Nggih. Heeh. Monggo Pak. Nggih. Lewat mriku saged, mriku saged. Heeh. Omahe dhewe ae wis sembarang amen lewat ndi ra apa-apa. Pokok aja jebol keber. Heeh. Dalem? Kersa minggah mboten? Nggih, monggo Pak. Monggo, mriki Oh, Pak. mboten? Oh, mboten. Mboten kersa. Heeh. Anu niku rasa-rasan sire selapanan badhe ngundang malih. Napa nggih? Nggih. Estu to? Nggih Pak nggih. Tapi dalang tok meh. Kan ujubne selapanan wae. Mater kiai. Anu piyambake lek kerep-kerep isin karo tanggane. Oh, lah iya no, karo kene karo dene yo boros. Lah ya ora penak ngrepoti polsek terus ijine wirawiri niku lho. Luar biasa niki wau pamundhute sampun katur selendang. Selendang biru. Napa mau kalih napa Mbak Mindul? Nemen. Nemen. Ngene iki jajal Mas Samirin karo Mbak Mindul niki nek ora tanggapan ngene iki kegiatane ngopo jal? Bubuk teng griya. Weh. Live TikTok no kene. Deh. Golek koin gitu. Butuhe akeh. Duwe TikTok to ya. Lho. Followerku meh 6 juta lebos, bos piye to iki? Jas. Eh?
600 no. 600 piye to, Dul? Samirin apa Sok-sok. jenenge? Samirin apa? Bang Mirin. Oh, Bang Mirin. Nggih, rasa dipuluh rata fallback. Gak iya aku. Wah, idola. Aku ya arang buka TikTok kok aku ya. Idola para pria nek pinggir dhewe nek kene lebot. Aja kayak pinggir dhewe dicolong wong melah. Kuwi mangestoni kok. Nggih. Yuk, apa ki mau pamrute sing kedua? Nemen. Nemen diatur nih pisan no. Nggih. Arep ben menghibur para warga masyarakat to. Alhamdulillah. Wis to, pokok sing teko nek ning kabeh tak dongano sehat, seger waras, rezekine akeh. Amin. Napa kekarepane keturutan. Napa kepinginane kasembadan. Amin. Ora nek sing ngamini blas iku ora pengen apa-apa to wong-wong iki. Anu no. Lah, Anu penak to kibote? alhamdulillah. Penak dek wingi no. Oh, penak kan dek nggih bahan asline. Dilem sik to, dilem kibotan apik. Alhamdulillah. Kibotanmu yang jos ya, Dos. Weh. Engko nomor WA-mu ya. Waduh. Tak blokire maksudnya. Kowe malah kowe ninggal aku Mas Samirin dan Yeah. Mbak Bintul Sampun, tak Mas. selingi nganggo maca-maca permintaan ya. Oh nggih, monggo. Pembutaan saking Pinisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Dalang, saya mau request minta lagu manten-mantenan dari kami Mak-Mak Random. Mak-mak randong. Terima kasih Mas Dalang. Mbak Mintul ben istirahat ambekan sih. Jek kula tak istirahat mengke kula lajeng ngedut kalih Mas Akbar. Walah. Nggih. Ayo diselingi sinden-sinden Astabrata dulu. Nggih. Anu idola para pria. Ora. Ora. Anu Mbak, Mbak Sri Wahyuni. Mbak Sri Ayo sing di Wahyuni. bedean Sri Wahyuni sing di. Ayo. Oh iki lho. Kok tak diremu Sri to? Yo. Kleru wingi wis melu kok lali. Lah ngene iki. Sri Wahyuni pesek. Lha ngene iki to. Andinge. Oh, iki to? Lah yo kene, ki meng kleru kowe iya. Sepati Mbak Sri Wahyuni Ya, jumeneng monggo. karo Mas Heru, Mas Heru. Monggo. Mas Heru sing kuwi lho. Oh kenekan iki nggih. Lho. Batin tak kira lek pawang udan kandinge meloke bagian apa iki aku. Selamat malam Pak Wanto. Ya, nyusul. Kopiahe apik. Wah. Maka sepati ca, ya. Oke. Selamat malam Mbak Bimbo. Selamat malam Mas Heru. Oke, tadi ada permintaan apa? Manten-mantenan Mas Heru dan Mbak Sri Wahyuni. Oke. Boleh. Meluncur di Hong Kong manten-mantenannya. Iya. Moga-moga iki ya katur Pak temanten kekarone Iya. Mas Niko dan Mbak Putri. Oke. Nggih mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Anggone bangun bebrayan Bali wis mugi-mugi saged kaken-kaken inden-inden. Amin. Oke, manten-mantenan siap? Oke. Yuk.
Cok digarap sak gayenge. Yo, selorot. Spesial Mama Random. Aja nggodha aku prawan ra maramurahan coba jawe ra atur-aturan apa anjen wong murah-murahan Sopo sing nganggep wong murah-murahan aku pengen wong kanca-kancawan sumur daging jur gelem-geleman dibacutke terus kawinan ayo ngono lah Mbak Sri Mas Heru kenalan aku saka kenalan tapi tangannya aja koyor-koyoran aku ini bukan murah-murahan nanti tak kadekan dapat bapak saya adalah galaknya betul-betulan kalau marah kelihatan bener-beneran kalau itu aku nggak coba-cobaan apalagi berpikir kawin-kawinan yen pancen wae wong tenan-tenanan wis ra perlu terus jajal-jajalan aku cintakan suci-sucian moga bisa terus manten-manten astagfirullah dijajal ya nah enak terus nih manten-mantenan ya Mas ya aja nggodha manten-mantenan coba gawe ra karo-karuan monggo dadi ra atur-aturan apa mbak wong murah-murahan sopo sing nganggep wong murah-murahan aku pengen wong kanca-kancawan sumur daging jur gelem-geleman dibacut ke Pasri terus mas kawin-kawinan aye saka kenalan tapi tangannya aja koyor-koyoran aku wanita ada harga-harganya nanti tak kadekan bapak saya adalah galaknya betul-betulan kalau marah kelihatan bener-beneran kalau gitu aku nggak coba-coba apalagi berpikir
cinta dan suci-sucian. Semoga bisa terus manten-mantenan. Oke, terima kasih Mas Heru dan Mbak Sri. Dan Duas manten-mantenan. Mas Amirin dan Mbak Mintul. Niku mau nak sapa? Sing sokibul hajat Pak Kadi nggih. Nggih Pak Kadi. Mboten kepareng minggah ning wau sonten wau kula jagongan. Wonten perwakilan saking keluarga Pak Kadi. Oh ngoten. Nggih, Pak Dewan Toyo. Pak Dewan Toyo. Dewan Pak Sutoyo. Nggih, nyemenggaken monggo. Pasih lenggah nggih. Oh, Toyo. Tasih wonten? Atase kasih. Oke. Oke. Siap, monggo Oke. Bapak. Monggo Bapak, minggah teng mriki. Mau njaluk disepoti anu. Sapa 6. Wis ya. Kayak buta ya kuasaku. Aku sapa. Engko munggahku sampa 6 ngono. Nggih. Monggo Bapak. Monggo Pak Dewan Sutoyo. Ayo. Tek turu ya ngono. Lah iki. Monggo Bapak. Iki yo. Iki dhuwur iki anu. Apa ki karaktere Mbak Mintul apa idam-idamane dhuwur. Oh niki. Wah, Tapi gede niki, blane cilik kok. ya iki. Minggir cok, kayak idaman cok. Lele pah. Nggih, monggo. Tendang mawon niku mboten nuwun minggir. Tolong minggir yen nggih. Nah. Pak Dewan Rawo. Hei. Ore totot yang katotot sotinon mapakarko suto Takapiro Kresna. Wah brengose kaya Gatot Kaca tenan. Singose yo 11 12 lho Pak Dewan karo Pak Samirin ini 11 12. Nggih, kula sing 12 mawon, Pak. Nah, iki lho. Jaran, lek jenengan sing 11 Macem-macem Pak Dewan macem-macem. ora apa-apa. Bayarane larang kok lungguh. Sinten? Bayarane larang kok lungguh. Bener Pak, seneni mawon Pak niku. Sampean bayarane larang kok ora nyawer. Nyepelekne Pak. Oh, ngece Pak Dewan e. Mece Pak Dewa. Engko disawer kapok lho. Sugeng dalu Mbak Yu Limbo. Nah, iki wis tak anggap bapak dhewe Pak Mas. Yo nggih. Aku ora nganggep bapak aku mari rasa ngono kok. Ngomong gentenan. Oh nggih, monggo. Syukur wae, syukur. Oh, orang dewane. Katuran paring dawuh sepatah dua patah kata. Pak Toyo. Nyuwun sewu, Nggih. kula bilih jumeneng dateng mriki. Nggih, Pak Toyo. Piyambak kirang sekeca. Oh, kirang sekeca. Sebab kula kagungan dulur lanang, jadine lurah ya bareng niku Pak Lurah Klodan diaturi minggah dateng pepanggungan. Namine sinten Pak? Pak Lurah Klodan. Namine sinten? Lurah Kancil. Lurah Kancil. Ayo Cil. Ya, Cil. Nyuwun sewu, Munggah Cil. minggahe Pak Lurah disepun sepot kalih Samboyo. Wah. Oh, bareng sampak Samboyo. Samboyo. Wis opone diunggahne tahlilan. Iki Ayo. nggawa selompret ora? Monggo slompret ora niki? Ora Pak niki. Nek nggawa selomprete dilaras dhisik. Anu, nganggo keyboard Keyboard sakit, aja, Pak. keyboard. Keyboard. Lompretmu lho. Nggawa. Cambukmu siapno, cambukmu. Tes. Wayahmu. Kangge buka swasana. Betul, Pak, ben regeng. Monggo Pak Lurah Klodan Pak Kancil nggih. Heeh. Asmane Heeh. Pak Haryono, tapi Paramare. sampun kondang nek Lurah Kancil. Lurah Iya. Kancil. Nggih. Nyuwun sewu sekedhik. Kala wau MC sonten Nggih. kalih Mbak Yulimbu Nggih. nyebat asmane ingkang kagungan kersa Nggih. menika salah. Oh, salah. Nggih. Sing populer niku mboten Pak Kadi tok, jadi Pak Kadi Kampret. Nggih. Kula wonten kamprete ya, Pak. Nyuwun Kudu. sewu Pak Kadi. Kampret. Pak Kadi menika juragan kacang. Nggih. Kacange sak Kabupaten Nganjuk, punjul sak Gunung Kelut. Wah, iya kuwi Berarti- kacang itu. Niku saestu niku kerjasamane kalian PT Kacang Garuda. Oh. Pati. Nggih. Kok sejarah kok saged disebut Pak Kampret niku pripun, Pak?
Wah lowo ae. Niku pun buka wadine Pak Kadi niku. Niku sing jelas sing pirsa Mase nggih. Monggo Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Haryono, Pak Haryanto. Haryono Haryono. alias Kancil. Monggo, yuk sampeyan lanco. Yuk. Monggo. Rogo. Sing prayit no ati-ati. Ayo. Ereken genderamu to. Nek Pak Kadi alias Pak Kampret, nek Pak Haryono niki Pak Kancil. Nek jenengan apa mboten gadah karapan ngoten lho, Pak? Gaek nih ya. Nggih, nama parapan ngoten lho, sebutan ngoten lho. Sinten? Pak, jenengan Jenengan. Pak Toyo sinten ngoten lho. Niki pun kondang dados nyuwun Oh. sewu Nggih. pilih kula Lurah Pringos. Oh, Oh, Lurah Bringos. Oke, ya. Kula Orang. Nyuwun sewu Bayu Limbu. kados pundi, Bapak? Niki kula sampun pirsa nyatane Nggih. ingkang asma nggih menika Mbak Mintul. Nah, Pak Samirin. Pak Samirin. Nggih, kula pengen tangklet Pak Samirin. Nggih. Niki wau panjenengan ngriki niku rombonge pentol dibeto napa mboten? Pun kula sate. Oh, Kula dipun sate. namung beto pentol kalih, Nyuwun sewu Mbak Mintul. tapi mboten disate. Jenengan pun celak-celak kula mengke Pak Non ndak cemburu. Oh, nggih. Kaya mengikuti Endi, lho Pak Pak? anu. Oh, nek kono. Senengane nonton kok enek. Nggih. Nyuwun sewu usahanipun panjenengan Pak Samirin Mbak Mintul sak grup. Nggih. Muga-muga saged ngrembaka. Amin. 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 Nyuwun sewu Bapak Ibu sekalian, kula badhe tangklet dhateng panjenengan. Ora suwil. Sing ditakoki iki apa? Nggih. Mbak Mintul sae Mbak tak nawon. karo Mbak Mintul niki cara buah-buah napa, Mbak? Lah iki lho. Kacang. Ora kacang. Kok kacang ae, Lah, wong sing Pak di- Kadi wingi. Lah sing nanggap juragan kacang. Nggih. Mbak Mintul niki cara buah lek kula mastani buah semangka tanpa biji. Iya. Kok bisa semangka tanpa biji, Pak Toyo? Lah bake ya wayune kaya ngene lho. Kimplah-kimplah dudu gule ya. Nyuwun sewu Pak Lurah, nggih. jenengan kedah paham Nah, iki lho. hukum pepanggungan. Sapa sing ora paham? Ladang. Ya Pak ngerti to. Ayo, Alhamdulillah. saiki jabatan lurah tambah 2 tahun. Nggih. Syukuran nyangoni ibu-ibu Waranggono. Lah. Sik to. Wong Pak Diwan kok sambat lurah. Saya salah. Pak Lurah, Pak Lurah tak belani, Pak. Tak belani. Ya, oke belani. Mong Pak Toyo mong ngomong, aku kok tak munggah tak nyawer. Lah kok ibarate ngandele lurah iki lho. Alah-alah. Wis salah kleru. Dawi ya omongane limbu. Dewan iki Nggih, nyuwun sewu. perang wong. wis sangat luar biasa. Lah iki lho. Ah, napa to, Pak? Repot-repot, Pak. Pak, transfer nuwun kula. Share. Meh. Wah, ya bar pas kau kene entek kuwi rasane kok. Itu namanya sugar daddy. Ning kantong ijir. Kadang-kadang gitu ya. Setapuk sak niku. Dewan aja tindet. Bayu Limbu, Pripun? Dilanjut nih. niki kok cuwilik niki mengke sangune separo harga. Sama kok. Sama niku. Sangune. Yo lho gayamu turu. Ya gayane turu. Nah, wis kabeh. Wah iki. Kula Mbak Mintu. 5. Oh 5. Kok 5 Kok kedol. nek ndele ngisor. Lah nggih kok ngeten to. Iya. Soale dompete teng ngisor. Lek anu Pak De aku Nyawer padha lanange wah kok. yo Aku wedok iki. piye ta kok kali asih Nyuwun sewu Bayu Limbu. Siap, Pak Dewan. Ing mriki kawula nderek-nderek pangayu bagya. Pinanganten kekalih. Anggenipun kagungan hajat Pak Kadi sak keluarga. Nggih. Mugi-mugi anggenipun kagungan hajat Pak Kadi Nggih. tansah dipun paringi slamet
Amin. Boten enten alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Lan dipun paringi turah blawah. Amin ya rabbal alamin. Sekaligus dipun dongaaken temanten kekalih mugi-mugi sageta kaken-kaken inen-inen donya akhir. Amin. Dados nyuwun sewu niki sampun wonten bintang tamu. Sewune wis entek lho, men. Men 1000 aku ora tekek. 1000 tok. Sampun wonten bintang tamunipun. Nggih. Bintang tamu niku sing jelas Nggih. sudah menguasai panggung. Nggih. Niki kula nyuwun gending Mbak Mintul. Nah, gila. Sri Uning dibawani. Weh. Sing bawani sinten? Ya kono. Mati aku. Oh, nampa aku ora santai aku, Dul. Ya wis nyo. Najan wujud temong peksi. Podang kuning Pak niku. Nggih podang kuning. Podang kuning. Oh, podang kuning sip. Iya ta, Bang. Podang kuning apa Tri Uning? Iya ngalah. Golek isi podang jenar. Beh, gak iso turu, men. Monggo Pak, radi maju ta Pak? Wong kula kan maju kok jenengan mundur. Heeh. Nggih Pak. Aku ki Heeh. jejeri Mbak Mintuli paling keruasan. Nah. Penyebabnya Penyebabnya cocok oh cocok. kanggo dalangi. Nggih. Lanjut. Lanjut. Sampun ngonten mungkin viral lho. Lanjut Sri. Lah sampean iso tenari mergo ya viral. Spiral ya. Spiral. Iya. Iba bunga hatiku Mikir rada dicedhakne saitik. Ya. Si jedekne apa, men? Mik Mik. Oh, mike. mikmu lho, mikmu. Apa Mbak Mintuli jedekne? Engko didukani karo dalange. Ora apa-apa nek. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ngawut ae. nek dalange aku ora wedi karo Pakno. Bruwingose kan nyeluwirit ngeten. Yo, dintekne kurang sak larik, yuk. Bisa nyanding dadi tambah. Beh, ora kaya iki, men. Heeh. Esok awan, nggih Pak. Senengane kok esok awan. Anu Pak Toyo, jumeneng apa ya Pak ya? Ben sae, ben regeng. Niki podang kuning niki lho. Kan podang kuning baju. Oh, nggih. Ayo, ayo. aja Nggih. kemulane. Nah, cekemulane lho. Oke, heeh. Wadeh kur ngembang bareng-bareng. Kur, ayo. Ya, Samirin lungguh. Lagi dikek igo nunggu kesempatan gua lah. Kayak militer gitu. Kula nggih lenggah. Piye? Kula lenggah. Iya, lanjut. Kula lenggah. Lah kok penak men? Ya ora ta, men. Nembang bareng-bareng. Nah, nembang bareng kur Ya ya. senarosne karo Mbak Mintul lah. Nah, kur. Yo, coba kayak ngapa yuk? Digarap serakiranya yo. Joget bareng-bareng yo. Pak Kadi. Wih, senenge Pak Kadi gak kaya begini. Alhamdulillah. maning omah wis ora kasa. Kaluhuran anggolek sing sayang. Mungkin ngopi di terang
dodol bergoyang. Semuanya duduk. Sampun matur nuwun Bapak Dewan. Luar biasa. Niki Pak Kancil kok langsung blayu napa mboten nyawer? Kaya wong tipis ae, Pak. Ora. Wong kurang mensyukuri. 2 tahun lho Pak tambahe. Cocok. Gitu. Cocok. Muni cocoke Pak Pol. Cocok drone kae. Wedi nek nyawer bluaju ae. Ayo lungguh. Lungguh dipapake. Terima kasih Pak Dewan nggih. Nggih. Dados niki wau sing waman Pak Lurah Kancil. Gak ngetokne apa-apa blas. Nyun sewu Mbak Mintul, Pak Samirin, Mbak Yulimbu. Siap. Niki lakone tasik dawa. Nggih, Wahyu Makutarama. Nah, sugeng ngayahi kewajiban. Siap. Mugi-mugi pinaringan selamat. Amin. Boten enten alangan napa-napa. Amin. Panjenengan kula dongak-dongakne dadi dalang sing laris. Amin. Dongane Dewan mandi. Amin. Mekaten Amin nggih. Mbak Yulimbu, Nggih. kula mangke terus nyuwun pamit. Nggih. Kapan-kapan kula tak mampir, Pak, teng Alah, jenengan. muni mampir ya ana yaene ya ora anu. Kula mohon mengke mampir mriku, Pak. Gah engko njaluk sangu. Mboten. Kula nyuwun sapi. Lah iki lha sing mampir kon mampir. Lah. Menenge to omong ketenan. Mampir ning nggonku perayang. Ora. Nggih, kula jenenge mampir mriku tapi disakoni mboten? Lah dalah. Jelas tak sangoni, aja kuwatir. Sanggup damel mriku lho mboten wonten sakniki ae. Mengke nyuwun Pak Kadi. Nggih, nyuwun Pak Kadi. Kadi. Nggih. Pak Kadi kan jenengan sing engken mampir. Nggih. Lah mengke nyuwun Pak Kadi namine Pak Kadi Kampret. Kampret. Nggih. Juragan kacang. Matur nuwun. Matur nuwun. Nggih, sami-sami Bapak matur sembah nuwun. Mbak Mindul, Juragan. satu lagu lagi, monggo napa Siap. nggo penutupan. Kalian jenengan? Lho aja no. Napa jenengan wedi to? Aku ora iso nyanyi. Waduh. Alah iso. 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 Ampun nek sidi enek ya. Jenengan mriki napa? Sidi. Jenengan mriki Jaman napa biyen. kula mriku? Wajibane dalang wis abot gitu. Ah, Bar ki lakone wis petak ki bare jam 6 lho ki engko. Masa? Heeh. Berarti ra subuhan no. baru apa ya nek wayang bar jam 6. Lagi sire tibari jam 6 kok. Malahan. Heeh. Nggih. Ayo Pokok awakmu lagu nggone nek kali kene. lagi apa yo? Loh, kalian jenengan? Piyambak mawon ku penutup kangen suarane jenengan warga Loh, mriki. kan nggih kali
kali jenengan. Aja, Iki aja. wedi karo sing wis-wis. Ora. Dia kapok. Aku saiki Dia ora kapok. Dia kapok. Dia mau konsentrasi karir Diserang. dulu. Lah iki lho, omongane konsentrasi. Ya Mas, betul. Kita itu harus. Wah rasa nggak pengen ngene iki. Heeh. Penting karirmu Karir. melejit naik tapi aku jangan terus. rono terus. Ya. Iki yang ngono. Pengibat lho. Kowe ya korban. Aku obat korban kuwi. Mulai awakmu Mas korban ora Akbari, apa-apa. Mas Akbari asline iki pelaku macak korban. Sapa? Iki to. Wong lanang iki. Lho aku adene mesti paham kabeh dene tak belani. Heeh, iya ta. Aja muni ae tak jejeli sajen ngono. Lah. Ayo, Apa ki? Heeh, sing aku manut awakmu Rin. Nah, apa Rin? Lagune Rin. Ya ojo to. Mau pantoro tok ae. Lho ki apik ngomongan pantoro ora apa-apa. Aja ndek wis kok. Dewa Tresna, cur ape? Lho nyepelekke. Astabrata ki ngawur. Oh, iso. Lek ra iso tak tabuhane dhewe mulya we. Yo, Dewa Tresna. Ya, dadekke trot. Asik. Wes ngene tok ora apa-apa ya. Loh, penak males gak unangan. Yo. Ayo yo. Oke. Ayo ndonga napa kagem pinanganten kekalih. Nggih. Donga kula kagem pinanganten kekalih, mugi tansah pinaringan seger waras, Amin. panjang umur, kathah Amin. rezekine atut runtut ngantos tepangane delahan lan enggal dipun paringi momongan. Amin. Awakmu tul. Muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Wis pokoke sehat selalu, doa Nggih. terbaik. Amin. Lan ugi ndrek ndedonga ugi kagem Bapak Adi Kampret kalian Ibu Painten. Nggih. Mugi sak sampunipun gelar acara menika ke belakang dilimpah gandakan rahmat dan Amin. rezekinya dari Allah Subhanahu wa taala. Amin, ya Oke, amin. Matur nuwun nggih. Nggih. Ketemu next time. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo. Ya, nggih, makasih. Oke, nderekke, Kripik gedang, kripik tela, sithik edang waton rata. Ayo nutuke cawi secaji. Ayo tak derekke nak. Kuku sing tupa kumun mangambar sawaning krana sumerba arum gandanya. Kandanya sas mito jati sas mito mang sinting de